Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa thumma ila hadrati musannif hadzal kitab al fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Mawa'idzul Usfuriyah halaman 8 Al-Hadithus Tsani. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin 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 ya rabbal alamin. Al-Hadithu Tsani. Al-Hadithu utawi kiku hadith Tsani kang kaping pindho iku ani Ibni Mas'udin dan cerita akan saking sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala an. Apa kola dawu kola kola wus ngendika sapa Ibnu Mas'ud kola ing dawu kola kala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Kanjeng Nabi al-fajiru utawi wong kang lajut. Ar-raji kang ngarep-ngarep sapa fajir. Ngarep-ngarep rahmatallahi ing rahmate Gusti Allah. Ta'ala halimahu luhur Allah iku akrabu luwe parek ilallahi ta'ala marang Gusti Allah ta'ala. Minal abidi tinimbang saking wong kang ahli ibadah. Al muqniti kang rasa pegot. Hadis ingkang kaping kalih dipun riwayataken saking sahabat Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala an. Panjenenganipun dawuh pilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. Dawuhne Kanjeng Nabi al-fajirur raji rahmatallahi ta'ala aqrabu ilallahi ta'ala minal abidil muqniti. Pelaku dosa sing tasik arep-arep rahmate Gusti Allah ta'ala niku langkung parek langkung celak dateng Gusti Allah katimbang wong ahli ibadah tapi putus asa. Maknane magnet niki memutus dari rahmat Allah. Dadi alung-alunge wong sing ahli nglakoni dosa tapi tasik nggadahi arep-arep rahmate Gusti Allah. Jek duwe kepinginan
oleh kawelasane Gusti Allah. Tinimbang wong niku bendawino ahli ibadah, ngunggulno ibadahe sama sekali mboten arep-arep rahmate Gusti Allah. Dadi ngrumangsa ibadahe niku mun cukup mpun kenging didamel sangu melbu dateng swargane Gusti Allah. Padahal sedaya menungso niku besok melbu dateng swargane Allah niku daune Gusti Allah birahmati sebab kawelasanku. Sebab kawelasanku. Dadi ibadahe kawuloh niki mboten cukup didamel sangu melbu nang swargane Gusti Allah niku mboten cukup. Tadi hadis niki nerangaken larangan untuk memutus atau putus asa dari rahmat Allah. Kala dawu sapa Ibnu Mas'ud, ukhbirna ing dawu ukhbirna, ukhbirna den ceritani ingsun an Zaid bin Aslama saking sahabat Zaid bin Aslam, an Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhum, anna rajulan ing setuhune siji wong lanang, iku kana ono sapa rajul iku fil umami tetep ing dalem pira-pira umat, al-maldiyati kang wis kliwat sapa umam, iku yajtahidu nemen-nemeni sapa si rajul fil ibadati ing dalem ibadah, wa yusaddidu lan ngebot-ngebotaken sapa si rajul ala nafsihi ing ngatasi awak dhewe ne rajul, waya konatu lan megot sapa rajul annasa ing manungsa min rahmatillahi ta'ala sangka rahmate Gusti Allah ta'ala, summa mata mongko kari-kari mati sapa rajul, faqala mongko nuli dawuh sapa rajul ya rabbi ing dawuh ya rabbi, ya rabbi do pangeran ingsun ma utawi apa iku li tetep keduwe ingsun indaka ing dalem ngersah tuan, faqala mongko nuli dawuh sapa Allah annaru ailaka annaru ailaka tegese iku tetep keduwe sira annaru utawi neraka. Kala dawuh sapa rajul ya rabbi ing dawuh ya rabbi, ya rabbi do pangeran ingsun fa'aina mongko iku tetep ing dalem endi ibadati utawi ibadah ingsun, wajtihadi lan oleh nemen-nemeni ingsun, faqala mongko dawuh sapa Allah innaka dawuh innaka, innaka setuhune sira iku kunta ono sira iku takonatu megot sira annasa ing manungsa min rahmati sangka rahmat ingsun, fit dunya ing dalem dunya, fa ana mongko utawi ingsun iku akonatu bakal megot ingsun ka ing sira al yauma ing dalem iki dina megot min rahmati sangka rahmat ingsun. Dawuhipun sahabat Abdullah ibnu Abbas malih, ukhbirna ingsun tau diceritani sangka Zaid bin Aslam. Zaid bin Aslam iki sangka Sayyidina Umar. Bile wonten setunggalipun tiang jaler umat-umat riyen niku nemen-nemeni oleh ibadah. Ibadah ini ku luar biasa. Awake dibot-botno, ibadah niku diwangi poso, diwangi melek mboten tilem ibadah tok. Kali masyarakat, kali jamaah. Bahkan tiang jaler niki nganjurakan datang jamaah supaya putus sangka rahmate Gusti Allah. Dadi nganjurno nang jamaahe supaya mboten arep-arep rahmate Gusti Allah. Dadi ngandalno ibadahe.
Dadi kepingin mlebu swarga krana ibadahe dhewe, krana usaha dhewe, mboten krana rahmate Gusti Allah. Niku ajak-ajak ngonten nang masyarakat. Dilalah siji dina tiyang jaler niki terus pejah. Pas nalika pejah piyambake tanglet dhateng Gusti Allah, ya Rabbi mali indaka. Ya Allah Gusti, napa ingkang panjenengan siapaken kagem kula? Sangka ngarsa panjenengan. Dijawab kali Gusti Allah, ailakan naru. Sing tak siapno kanggone awakmu iku neraka. Ya akhirnya kaget lho. Lah kok disiapno neraka aku. Bansul tanglet mali dateng Gusti Allah, ya Rabbi fa'aina ibadati wajtihadi. Ya Allah Gusti, pundi ibadah kula? Ketemenan kula dalam segala hal ibadah dateng panjenengan pundi sedaya niku? Dipun jawab kali Gusti Allah, innaka kunta taqnatun nasa min rahmati fid dunya. Mergo sliramu biyen nalika ana alam dunya mutusno masyarakat sangka rahmatku. Masyarakat lak kon ajak-ajak ibadah sing tawemen, ibadah sing gedhe. Masyarakat kon ajak mlebu swarga iku krana ibadahmu. Masyarakat kon larang supaya ora arep-arep rahmatku. Fa ana aqnatu kal yauma min rahmati. Mula sangka iki ana dina iki ingsun bakal mutusna rahmatku sangka sliramu. Lha niki lho. Dadi menungsa niku mboten angsal ngandalno ibadahe, ngandalno riyadhoe, ngandalno amale didamel mlebet dhateng swargane Gusti Allah tanpa mengharap rahmate Gusti Allah. Mboten totok, mboten gaduk, mboten imbang. Yen ibadah kula jenengan iki didamel numbas swarga saisin saisine. Dadi kaya-kaya ibadah ini ku kenek digawe mlebu nang swargane Gusti Allah. Mboten kepingin mlebu nang swarga niku krana rahmate Gusti Allah, mboten kepingin. Aku kepingin mlebu swarga krana ibadahku. Krana mempengku aku oleh ibadah. Dilalah pejah tanglet dateng Gusti Allah. Napa sing disediakaken kangge kula Gusti sangka panjenengan? Dijawab Gusti Allah, tak siapno neraka awakmu. Nggih. Lah niki. Niki sami kali hadis sing nomor setunggal wau saking inggil kala wau. Kawula niku mboten angsal putus sangka rahmate Gusti Allah. Ruwiyah dan cerita akan an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa anna rajulan satuhune siji wong lanang iku lam ya'mal ora tau ngamal sapa rajul khairon ing kebagusan qattu babar pisan illa tauhida kejaba tauhid. Falamma hadara mongko ing dalam semangsane wis teka hu ing rajul apa al mautu mati kala mongko ngucap sapa rajul li ahlihi marang ahline rajul ida ing ucapan ida ida ana ing dalam nalikane utawi ingsun iku mitu mati sapa ingsun fa akhriku mongko ngobongo sira kabeh ni ing ingsun binari kelawan neraka binari kelawan geni hatta tad'a saengga tinggal sira ni ing ingsun ramadan hale rupa awu summa zaru mongko kari-kari ninggalo sira kabeh utawa ngawur-ngawurno sira kabeh ni ing ingsun fil bahri ing dalem segara fi yaumirihin ing dalam dinane fi yaumin ing dalam dino rihin kang ake angin
fa fa'alu mangka nuli agawe sapa ahlihi fa idzan mangka dumadan ari kaliyane fa'alu huwa utawi rajul iku fi qabdatillahi ta'ala tetep ing dalem penyakupe Allah ta'ala utawa ing dalem genggamane Gusti Allah ta'ala. Kala dawuh sapa Allahu Gusti Allah ma ing dawuh ma utawi apa iku hamalang gelemaken apa maka ing sira alama ing atasif barang fa'alta kang agawe sira ing ma. Kala dawuh sapa sirajul makhafatuka ai hamalatni makhafatuka ai hamalat tegese kang gelemakene ing ingsun apa makhafatuka ajrih dateng tuan faghufira mongko dingapura sapa lahu rajul biha kelawan sebab makhafa padahal wahwa hale utawi rajul iku lam ya'mal ora tau ngamal sapa rajul khairon ing kebagusan katu babar pisan illa tauhida kejaba ing nyuwejekno ing Gusti Allah. Wonten lintunipun hadis dipun riwataken kali sahabat Abi Hurairah panjenenganipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi cerita bingen niku wonten setunggalipun tiang jaler mboten tau nglakoni kebagusan babar pindah kejaba mung syahadat tok ping pisan kapan niku pas nalika nikah. Nggih, tidak pernah punya kebaikan apapun, tidak pernah melakukan kebaikan apapun. Kebaikannya hanya satu, tauhid. Yakni rupane maca syahadat. Syahadate niku katik pas nikah tok. Sak mantune niku gak tau blas. Dilalah pas piyambake sakit parah nggih pun kraos nek badhe pecah niki matur dateng keluargane nggih wasiat ngenten aku nek kapan mati obo ngenai jasadku obo ngenai jasadku terus engko awune taburno nang segoro pas angin gebes nggih ditaburno nang segara kathik pas angine gebes langsung tek. Ringkese cerita tiang jaler niki akhire pecah. Begitu pecah nggih niki dilampahi kali keluargane. Nggih wasiate niki dilampahi, jasate diobong mantune ku awune ditaburaken dhateng segara. Pun ringkese cerita tiang jaler niki pas nalika ampun pejah ditanggleti kali Gusti Allah maha malaka ala ma fa'alta apa osliramu kok wasiat nang keluargamu koyok ngono iku. Jawabe tiang jaler niki kalau wasiat ngonten iku Gusti datang keluarga kulo, kelanten kulo niki ajrih datang panjenengan. Jek duwe rasa wedi nang Gusti Allah. Nggih krana wedine kawula niki nang Gusti Allah, faghufira labiha. Nggih akhire di ngapura dosane kali Gusti Allah. Padahal napa wa huwa lam ya'mal khairan qattu illa tauhida. Padahal tiang niki mboten nate ngamal kebagusan babar pindah kejaba mung tauhid ngene ku maca syahadat sak umur hidup niku ping pisan tok pas nalika rabi nggih bisa jadi ping kalih lah kok saged ping kalih ya krana rabi maneh isok ping telu barang ya krana rabi maneh. Dadi amale mung tauhid, tauhid tok maca syahadat pas nikah tok. Lho niku di ngapura dosane kali Gusti Allah niku barokahe napa? Krana dheweke duwe rasa wedi. Akare kula sering matur kawula niki kudu duwe rasa wedi nang Gusti Allah. Nggih kudu
arep-arep rahmate Gusti Allah. Niki kudu seimbang. Nek wedi tok, kula jenengan boten duwe semangat hidup. Urip kok dibayang-bayangi rasa wedi tok ae. Ya gak lapo-lapo akhire. Nggih, akhire napa ibadah tok ae, gak nyambut gawe akhire nggih. Krana wedi. Terus arep-arep rahmate Gusti Allah tok niku nggih mboten angsal tanpa dibarengi kalih rasa wedi. Mergo napa nek kula njenengan arep-arep rahmate Gusti Allah tok akhire kendel nglakoni dosa. Alah aku masih nglakoni dosa sak pira gedene. Wis jelas aku njaluk ngapura nang Gusti Allah di ngapura karo Gusti Allah. Krana napa? Rahmate Allah cek luwih gedhe katimbang dosane kawula. Niku nggih mboten angsal. Nggih dadi arep-arep rahmate Gusti Allah nggih duweni rasa wedi nggih nggih. Dadi bareng-bareng mlaku. Napa? Nek ghufira niku di ngapura. Nek ghafara niku ngapura. Kenging fa ghafara nggih kenging, fa ghufira kenging. Nek fa ghufira mongko di ngapura sapa lahu rajul. Nek ghafara ngenten macane fa ghafara mongko ngapura sapa Allah lahu marang rajul biha sebab mahofa. Nek ghafara Gusti Allah ngapura nang rajul mau, nek fa ghafira rajul mau di ngapura kali Gusti Allah. Nggih dadi asale fa ghafarallahu. Akhire di damel fa ghufira. Paham nggih? Niki hadis nuduna kawula niki kudu duweni rojak, duweni arep-arep rahmate Gusti Allah. Nomor kali kudu duwe rasa wedi nang Gusti Allah. Ya aja nganti mboten kali-kalene. Gak duwe rojak ya gak wedi, niki bahaya niki. Rojak tok ae bahaya apa maneh gak blas. Wa ala hadza lan ing ngatasi iki-iki hadis hikayatun utawi ana cerita. Apa anna rajulan setuhune rupane anna rajulan setuhune wong lanang. Iku mata mati sapa rajul ala ahdi Musa. Ing ngatasi zamane sugenge Nabi Musa alaihi salam. Fakariha mongko nuli sengit sapa annasu menungso. Huslahu ing ngedusi rajul. Wadaf nahu lan mendem rajul lifiskihi krana faseke rajul. Niki berdasarkan hadis kala wau wonten sunggalipun cerita pingin zamane Nabi Musa alaihi salam niku wonten sunggalipun tiang jaler niki pecah. Pas nalika pecah masyarakat niki mboten kersa ngedusi. Dadi wong sak kampung niku gak ana sing gelem ngedusi jenazahe. Nggih mboten kersa mendem jenazahe. Krana napa? Ya krana faseke. Krana ndableke, krana nakale tiyang niki nalika isih urip teng alam donya. Akhire fa akhadhu mongko nuli ngalap sapa rajul. Biri jeli sapa senas biri jeli kelawan sikile rajul. Watarahulan buang sapa nashu ing rajul. Fil masbalati ing dalem gon letongan. Wong ana sing gelem ngedusi, ana sing gelem mendeme. Akhire jenazah niki digawak nang tumpukane tletong. Dincepno. Fa'auha mengkonuli paring wahyu sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ila Musa marang Nabi Musa alaihi salam. Akhirnya Nabi Musa niki diparingi wahyu kali Gusti Allah.
Isine wahyu wa qala lan dawuh sapa Allah ya Musa he Musa. Mata wis mati sapa rajulun siji wong lanang. Fi mahlati fulanin ing dalem kampungan fulan. Fil masbalati ing dalem nggon tletong. Padahal wahwa utawi rajul iku waliyun siji kekasih. Min auliyai kang tetep saking pira-pira kekasih ingsun. Walam yagsilu lan ora ngedusi sapa nas hu ing rajul, walam yukafinu lan ora ngafani sapa nas hu ing rajul, walam yadfanu lan ora mendem sapa nas hu ing rajul. Fadhab mongko budalono sira anta ya sira faksil mongko ngedusana sira hu ing rajul, wakafin lan ngafanana sira hu ing rajul, wa sholli lan nyolatana sira alaihi ing ngatasi rajul, wa dafan lan mendema sira hu ing rajul. Nggih, akhire Nabi Musa niki diparingi wahyu kali Gusti Allah. Isine wahyu he Musa, iki ana sijine wong lanang sing manggon nang kampung iki iku mati, iku jenazahe di gua nang tumpukane tretong karo karo wong sak kampung. Padahal wong iku lho Musa termasuk sijine wali sangka wali-waliku. Wong iku termasuk sijine kekasih sangka kekasih-kekasihku. Wong sak kampung gak ana sing gelem ngedusi jenazahe, gak ana sing gelem ngafani jenazahe, gak ana sing gelem mendem jenazahe. Mula saiki budhalo sliramu. Golek ana jenazahe, maru nek wis ketemu dusono, kafanono, salatono, maru ngono pendemen jenazahe. Ja'a mongko nuli rawuh sapa Musa, Nabi Musa alaihi salam, ila tilkal mahlati, marang mengkono-mengkono kampung. Langsung sakkalane ku Nabi Musa berangkat nggih sesuai kali petunjuk ingkang dipun aturaken kali Gusti Allah. Ya akhirnya berangkat madosi kampung sesuai kali petunjuk sing dipun paringaken Gusti Allah. Mantoniku wasa'ala lantakon utawa tanggelet sapa Nabi Musa hum ing nas anil mayiti sangking mayit. Begitu nyampe wonten kampung kalawau Nabi Musa tanggelet. Nggih, tanggelet dateng masyarakat mriku masalah mayite tiyang tiyang jaler kalawau. Faqalu mongko nuli jawab sapa nas lahu marang Nabi Musa, mata ing jawaban mata. Mata mpun sedo sapa rajulun sijine tiyang jaler fi sifati kada ing dalem sifat mengkene. Wakadalan mengkene. Niku au napa lau? Au. Au annahu. Au innahu utawa setuhune rajul. Iku kana ana sapa rajul iku fasikon fasek. Mu'linan kang ngedengaken sapa se rajul. Nabi Musa terus tanglet. Napa leres tembriki wonten namine si fulan? Oh nggih, wonten. Lah terus tempundi si fulan sakniki? Mpun peja Nabi Musa. Nggih. Si fulan sing panjenengan tanggletaken iki, si fulan niku mpun peja. Si fulan niku bingen nalika jek urip mpun luar biasa. Namae niku mboten wonten sing sae, perbuatan sing dilakoni teng donya mboten wonten sing sae. Nek nglakoni dosa niku pun diketok-ketokno nggih mboten duwe rasa isin dateng kak tiang kampung mriki teng tiang masyarakat mriki. Faqala mongko nuli dawuh sapa Nabi Musa, aina iku ing dalem endi makanuhu utai panggonane rajul. Terus Nabi Musa tanglet, lah sakniki teng pundi panggenane mayit niki? Mergo fa inna Allah taala mongko setune Gusti Allah taala iku auha paring wahyu sapa Allah. Ilaya marang insun li ajli krana arae rajul. Ya mergi kula niki
diperintah kali Gusti Allah supados madosi jenazahe mayit kala kala wau. Kala dawuh sapa se Nabi Musa, fa'alimu mongko awe weruh sira kabeni ing ingsun makanahu ing panggonane mayit. Akhirnya terus Nabi Musa dawuh, pun kula sampan paringi pirsa teng pundi panggonane mayit niki. Fadahabu mongko nuli budalan sapa nas. Falamma ra'a mongko ing dalem semangsane ningali hu ing rajul sapa Musa, Nabi Musa alaihi salam, matruhan hale den buang fil masbalati ing dalem letongan. Akhirnya berangkat Nabi Musa diterakan kali tiang kampung mriku. Begitu pun nyampe wonten panggenane estu, jenazah ini dibuat teng tempat sampah utawa dibuang wonten tumpukane tletong. Wa akhbaro lan ngabari hu ing Nabi Musa sapa annasu, para menungso ansu i afalihi, saking olone pira-pira perbuatane rojul. Duh, nggih, terusah. Naja mongko munajat sapa Musa, Nabi Musa, Rabbahu ing pangerane Nabi Musa. Akhire tiang kampung niki maringi informasi dateng Nabi Musa. Nggih, saking eleke perbuatane mayit kala kala wau. Lan apa sih Nabi Musa jenengan mados-madosi jenazah mayit niki. Wong tiang niki lho saatnya tiang sae. Selama hidupnya niku piyambake senengane nglakoni maksiat. Nek nglakoni maksiat niku pun mboten nate disengit-sengitno, diketok-ketokno. Tiang sak kampung mriki lho mboten wonten sing seneng gregeten kabeh kali tiang niki. Makane begitu tiang niki pejah, mboten wonten sing kersa ngedusi jenazahe. Nggih mboten wonten sing kersa ngafani, mboten wonten sing kersa nyolati, nggih mboten wonten sing kersa mendem jenazahe. Lan napa jenengan mados-madosi? Akhire Nabi Musa niki munajat dateng Gusti Allah. Lah kok gak padha iki informasine wong sak kampung karo informasine Gusti Allah. Jare Gusti Allah iki waline Gusti Allah. Tapi jare wong kampung, wong iku wong elek. Akhire Nabi Musa munajat dateng Gusti Allah. Faqala mongko nuli dawuh sapa Nabi Musa, Ilahi ing dawuh Ilahi. Ilahi do pangeran ingsun amarta. Perintah tuan ni ing ingsun bidafnihi kelawan mendem rajul. Wassalati lan nyolati alaihi ing atasi rajul. Padahal wa kaumu hale utawi kaumi rajul iku yashaduna. Nakseni sapa kaum alai ngatasi rajul syarron ing Allah. Fa anta mongko utawi tuan iku aklamu langkung pirsa. Minhum tinimbang saking kaum bithana ikelawan ngalem watakbihi lan ngolowaken. Akhirnya Nabi Musa niki munajat dateng Gusti Allah. Krana informasi ni masyarakat koyok ngonten, terus Gusti Allah dawuh nengon ngonten. Waduh, jare Gusti Allah niku wali ini. Tapi jare wong kampung wong iku elek. Akhirnya Nabi Musa bermunajat Ilahi amartani bidafni wassalati alaihi. Wa qaumuhu yashaduna 'alai syarron fa anta a'lamu minhum bitsana'i wa taqbihi. Ya Allah Gusti, panjenengan perintah dateng kawula, kapure kula niki mendem jenazahe si fulan, nyolati si fulan, ananging sedaya masyarakat kampung mriki niki sami nyekseni bele tiyang niki tiyang awon. Ananging panjenengan langkung pirsa katimbang tiang kampung mriki. Fa'auha mongko nuli paring wahyu sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala. Terus Gusti Allah Ta'ala paring wahyu malih dateng Nabi Musa. Isine ya Musa, he Musa, sodako bener sapa kaumuhu kaumi rajul fima ing dalem barang hakau
kang nyeritakaken sapa sekaum anhu saking rajul min su'i af'alihi sangka eleke pira-pira perbuatane rajul. Musa jane bener. Wong sak kampung iku nek ngomong ngono, cerita ngono sangka kaeleane wong iku ya bener jane. Sapa ngarani wong iku apik? Cuman ghaira annahu. Angin setuhune rajul iku tasyaffa'u amri syafa'at. Iku tasyaffa'a amri syafa'at sapa rajul ilayya marang ingsun. Inda wafatihi ing dalem nalika sedane rajul bi salasati asya'a kelawan telu pira-pira perkara. Lausa'alah lamun nyuwun biha kelawan salasa. Minni nyuwun minni saking ingsun sapa jami'ul mudznibina. Sekabehane pira-pira wong kang dosa min khalqi kang tetep saking makhluk ingsun. La a'taitu mongko yekti aweh sapa ingsun hu ing rajul. Fa kaifa mongko hale kaya apa la arhamu ora welas ingsun hu ing rajul. Wa qad sa'ala lan hale teman-teman nyuwun sapa apa nafsuhu atine rajul. Wa ana utawi ingsun iku arhamur rahimina. Luwe welase pira-pira wong kang padha welas-welas kabeh. Dijawab kali Gusti Allah Musa, bener. Wong sak kampung iku bener. Awakmu diceritani karo wong kampung iku sangka keelekane fulan iku ya bener. Cuman Musa, fulan iku lho pas nalika wis cedhek karo kematiane, dheweke iku njaluk tolong nang aku kanthi telung perkara. Lamono sapa wae sekabehane wong ahli nglakoni dosa umpama njaluk nang aku kelawan telung perkara iki sangka makhlukku yekti tak wenehi masih dosane sak pira kae nek anger wong iku njaluk nang aku njaluk telung perkara iki mesti tak wenehi fa kaifa la arhamuhu kaya apa aku gak welas nang fulan mau. Wong atine njaluk nang aku temenan. Sedangkan aku iki luwe welas-welase wong sing padha welas. Namine wong welas niku ya napa? Nggih, wong Gusti Allah niku arhamur rahimin. Luwe welas-welase wong sing padha welas. Teng donya niki sinten sing paling welas? Jek welas Gusti Allah. Niku dawuhe Gusti Allah ngoten. Sopo ae angger gelem jaluk telung perkara iki masih senajan dosane akeh kaya apa tak wenehi aku mesti welas karo wong iku mau. Kala dawuh sapa Musa Nabi Musa ya Rabbi do pangeran ingsun wa malaniku napa asalasatu utawi telung perkara. Akhire Nabi Musa niki penasaran ya Allah Gusti napa tigang perkawis niku. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala lama danat ing dalem semangsane wis pare apa wafatuhu sedane rajul. Kala mongko ngucap sapa rajul ya Rabbi ing ucapan ya Rabbi. Ya Rabbi do pangeran ingsun anta utawi Tuhan iku taklamu pirsa Tuhan minni tinimbang saking ingsun. Ani setuhune ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku artakibu ngelakoni sapa ingsun al ma'asiya ing pira-pira maksiat. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku akrahu sengit ingsun al ma'siyata ing maksiat fi qalbi ing dalem ati ingsun. Terus dijawab kali Gusti Allah ngene Musa. Si fulan iku pas nalika nyedhek-nyedheki mati. Iku dilala fulan iku ndonga nang aku ngene. Ya Allah Gusti panjenengan ingkang langkung pirsa katimbang kula. Kula niki estu memang seneng nglampahi napa? Nglampahi maksiat-maksiat. Ananging sejatosé manah kula niki mboten seneng kula niki nglampahi maksiat. Kula niki nglampahi maksiat ngonten mung lahiriahe kemawon. Asline kula nggih mboten remen. Kula niki susah nek nglakoni maksiat niki. Lakine cetamaa tetapi ini dadi kumpul. Fi ing dalem awak ingsun apa salasu khisalin telu pira-pira pakerti hartar takabtu
saenggo ngelakoni ingsun al maksiata ing maksiat ma'akaro hatil maksiati ing dalem sartane sengite maksiat fi kolbi ing dalem ati ingsun. Awaluha utawi kawitane falasa iku hawan nafsi hawa nafsu warrafiku lan konco asu ukang elek wa iblis lan iblis laknatullahi utawi laknati Allah iku alaihi muga tetep ing ngatasi iblis. Ananging dos pundi male Gusti kula niki teng awak kula niki wonten tigang perkawis sing kempal saengga kula niki nglampahi maksiat. Tapi angger kula nglampahi maksiat, manah kula niku sedih, manah kula niki gelisah, manah kula niki mboten remen kula nek nglampahi maksiat. Ananging dos pundi male teng lebete awak kula niki kempal tigang perkawis sing kula niki mboten saged menghindar. Lah tiga niku setunggal hawa nafsu, nomor kali konco sing elek, nomor tiga iblis laknatullah alaih. Niki napa ature tiang jaler kala kala wau. Ya napa malih sakjane ngonten kula nggih sedih nek nglampahi maksiat. Berhubung kula niki diliputi kali tigang perkawis sehingga kula mboten saged menghindar saking perbuatan maksiat. Lah tigang perkawis niku siji hawa nafsu, nomor kali kanca sing elek, nomor tiga iblis. Nggih. Dadi nyalai hawa nafsu iku yo angel. Menghindar kali kanca sing elek nek wis kadung gembul yo angel. Katik nopo dibarengi karo iblis gak ketok pisan lula angel. Wahadith salasu utawi kitelu iku alqods nibaaken apa sih hadith salasani ing ingsun fil maksiati ing dalem maksiat. Nggih kranten tigang perkawis niki kula akhire nglampahi maksiat. Fa innaka mongko setune tuan iku taklamu pirsa tuan minni saking ingsun ma ing barang aku luka ngucap ingsun ing ma faufir mongko kula aturi ngapura panjenengan Gusti li dateng ingsun. Nggih kranten tigang perkawis niki kula akhire nglampahi maksiat. Ananging estu panjenengan langkung pirsa katimbang kula napa ingkang kawula aturaken menika Gusti mila panjenengan ngapunten kula. Iki nalika badhe pecah ngucap kaya ngonten niku. Sing nomor kali wasaniatu tawi kang kaping pindho iku kala ngucap sapa rajul ya Rabbi do pangeran ingsun innaka satune tuan iku tak lamu pirsa tuan bi ani kelawan satune ingsun iku irtaka betu nglakoni ingsun al ma'asiya ing pira-pira maksiat wa kana lan ana apa mukomi manggon ingsun iku ma'al fasakoti tetep ing dalem sartane pira-pira wong kang fasik walakin uhibbu lan tetapine demen ingsun suhbatas sholihina ing kekancan pira-pira wong kang bagus-bagus kabeh wa zuhdahum lan ing zuhute sholihin wal muqamu utawi manggon ma'ahum ing dalem sartane fasakoh ka iku kana ono apa semukom iku ahabbalue demenaken ilaya marang insun minal fasiqina tinimbang saking pira-pira wong kang fasik-fasik kabeh. Sing nomer loro lo Musa fulan iku pas nalika kate mati dadak muni ngene ya Rob ya Allah Gusti estu panjenengan pirsa bele kula niki nglampahi perbuatan maksiat-maksiat. Nggih kranten kula niki manggen bareng-bareng kali tiyang fasik. Ananging wonten manah alit kula. Kula niki sejatosé remen kekancan kali tiyang saleh-saleh. Kula remen kali zuhute tiyang saleh-saleh. Nggih, ananging dos pundi malih wong kula niki manggen sareng-sareng kali tiyang fasik. Nggih, kok umpami kula niki diparingi pilihan antarane manggen tiang kali tiang soleh, manggen kali tiang fasek. Yakti kulo milih, kulo kepingin manggen sarang-sarang kali tiang
soleh. Niki sing nomor kali ngature ngonten iku teng Gusti Allah. Wa tsalitsatu tawi kang kaping telu iku kala ngucap sapa rajul ilahi ing ucapan ilahi. Ilahi do pangeran ingsun innaka setune tuan iku taklamu pirsa tuan mini saking ingsun. Annas salihina ing satemene pira-pira kang saleh-saleh kabeh iku kanu ana sapa salihin iku ahabba luwin demenaken ilahi marang ingsun. Minal fasiqina tiniban saking pira-pira wong kang fasik-fasik kabeh hatta lau istaqbala henggo lamono madhep ni ing ingsun sapa rajulani wong lanang loro rupane salihun wong saleh wa talihun lan wong toleh. Toleh niki lawane sol saleh nggih tolah toleh. Toleh niku maknane elek. Laqad damtu mongko yekti ndengenaken ingsun hajata salihi ing hajate wong kang bagus ala tolihi ngalaken ing ngatasi wong kang ala. Sing nomor telu Musa kawula ku iku tau sifulan iku muni ngene Musa ilahi ya Allah Gusti pangeran kula. Estu panjenengan pirsa dateng kula. Bele tiang-tiang soleh niku langkung kula remeni katimbang tiang-tiang fasik. Nggih ngantos umpami wonten tiang jaler kalih niku madhep wonten ngajeng kula. Tiang kalih niki setunggal tiang soleh, setunggale tiang toleh. Sami-sami butuh wonten kula. Nggih betahaken kula. Yekti sing kula riyenaken iki hajate tiang soleh, sing tiang toleh niki kula kalaken. Niki damel mbuktekaken nek kula niki remen kalih tiang soleh. Kala dawu fi riwayati Wahbin bin Munabbih ing dalem riwayate Wahab bin Munabbih kala ing dawu kala kala ngucap sapa rajul ya rabbi do pangeran ingsun lau afauta lamun ngapura tuan wa ghafarta lan ngapura tuan dzunubi ing pira-pira dosa kula yafrahu mongko bakal bunga sapa aulia uka pira-pira kekasih tuan wa anbiya uka lan pira-pira nabi tuan wa yahzanulan susah apa syaitanu setan aduwi kang dadi musuh ingsun wa aduwu kalan dadi musuh tuan walau azabta lan lamun nyiksa tuan ing ingsun bidunubi kelawan sebab pira-pira dosa ingsun yafrahu mongko bakal bunga apa syaitanu setan wa awanuhu lan pira-pira kancane setan wa yahzanulan susah sopal ambiyau pira-pira nabi wal awliya'u lan pira-pira kekasih. Wonten setunggalipun riwayate Wahab bin Munabbih niki wonten tambahan. Nggih sifulan niku matur teng Gusti Allah ngenten ya Allah Gusti, lamun panjenengan kersa memaafkan kula, ngapura dosa-dosa kula. Estu kekasih-kekasih panjenengan, nabi-nabi panjenengan niki remen. Lajeng setan-setan niki sami susah. Nggih setan niki mungsuh kula nggih mungsuh panjenengan. Lamono panjenengan nyiksa kula sebab dosa-dosa kula. Setan niki Gusti sak kanca-kancane sing bakal binga. Para nabi, para wali niki bakal bakal susah. Ngonten oleh ngerayu Gusti Allah. Wa inilan satune ingsun iku aklamu langkung ngudaneni ingsun. Anna farhal iku aklamu pirsa ingsun anna farhal auliyai ing sak temene bungae pira-pira kekasih ilaika dateng panjenengan iku ahabbu luwe demenaken ingsun iku ahabbu luwe demenaken min farhis syaitoni tinimbang saking bungae setan wa awanihi lan pira-pira koncone setan mula fagfir mongko kula aturi ngapura panjenengan li dateng ingsun. Terus tiang niki matur estu kula niki nggih pirsa bele bungae kekasih-kekasih dateng panjenengan niki langkung ngremenaken katimbang bingae setan sak kanca-kancane mila panjenengan ngapunten kula Gusti Allahumma do Gusti Allah innaka satune tuan iku tak lamu ngudaneni tuan mini saking ingsun ma ing barang aku lukang ucap ingsun ing ma farham mongko kula aturi melasi tuan ni ing ingsun wata jawas lan ngapura tuan ani saking ingsun
Ya Allah Gusti, estu panjenengan pirsa saking kula, napa ingkang kula aturaken menika. Kula panjenengan welasi Gusti, kula panjenengan maaf, maafaken panjenengan punten kula. Kala dawuh sapa Allah Taala, Gusti Allah Taala, farahimtu mongko welas sapa ingsun hu ing rajul, wa ghafartu lan ngapura ingsun lahu marang rajul, wa tajawastu lan ngapura ingsun anhu saking rajul, fa inni mongko setune ingsun iku raufun dat kang akeh welase, rahimun tur dat kang akeh welase, khosotan hali tertentu liman kedue wong utawa marang wong akara kang ngakoni sapa man bidzambi kelawan dosa bainaya daya ing dalem antarane ngersane ing ingsun. Terus Gusti Allah dawuh, akhire kawula iki tak welasi Musa, tak ngapura dosane, tak maafno kesalah-kesalane. Mergo temen aku iki zat sing maha pemurah, zat sing maha welas. Luwe-luwe nang wong sing gelem ngakoni dosa ana ngarepku. Wa hadza utawi ikilah rajul iku akara ngakoni sapa rajul bidzambi kelawan dosa, faghfartu mongko ngapura ingsun lahu marang rajul, wa tajawastu lan ngapura ingsun anhu saking rajul. Mangkane fulan iki wong sing gelem ngakoni dosa ana ngarepku, akhire tak ngapura dosane, tak ngapura kesalahane. Ya Musa, he Musa, if'al agawiya sira maing bareng amar tukang wis perintah ingsun ka ing sira, fa ini mongko setune ingsun iku aufiru ngapura ingsun bi hurmatihi kelawan sebab muliane rajul, liman marang wong salakang gelem salat sapa man ala janazatihi ing atase jenazah rajul, wa hadara lan hadir sapa se man dafnahu ing mendem rajul. Mula sangka iku Musa, lakonono kerjakno apa sing wis tak perintahno marang sliramu. Temen aku iki wis, aku iki bakal ngapura sebab mulyane si fulan iki marang wong sing gelem nyolati jenazah si fulan, gelem teko ana pemakamane si fulan. Akhire dilaksanakno kali Nabi Musa. Nggih, jenazah si fulan sing di gowak nang tumpukane telethong niki dipendhet, didosi, nggih, terus dikafani, disolati. Dadi akhire wong sak kampung niki antusias ngeramut jenazah si fulan. Mergo napa? Nabi Musa matur, aku didawi karo Gusti Allah kanthi mulyane si fulan iki. Sapa wae sing gelem nyolati jenazahe, gelem teko nang pemakamane si fulan, dosane di ngapura kali Gusti Allah. Akhire wong sak kampung rebutan ngeroyok napa ngramut jenazahe si fulan. Lan iki lho, makane kula jenengan iki mboten angsal ngejas tiyang sinten kemawon. Nggih, masih senajan ketoke elek belum tentu jelek di mata Allah. Ketokane wong niku apik nggih belum tentu baik di mata Allah. Nggih, niku kula njenengan aja ngandalno ibadahe, ya tetep ibadah tapi aja ngantek putus sangka rahmate Gusti Allah, aja ngantek gak duwe rasa wedi nang Gusti Allah. Sak pinten mawon ibadah panjenengan, tapi nek mutus sangka rahmati Allah, neraka gone. Nggih, neraka gone. Sebab napa besok kabeh menungso mlebu nang swarga niku sebab rahmate Gusti Allah. Ben mekanten kang sakat kula aturaken, mugi-mugi wonten guna manfaat. Maslaha fitni wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razukna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah kulubana bifutuhil arifin wa nawwir qulubana bihidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a katsiran halalan thayyiba bila ta'bin wa la masyaqqatin wa la dhayrin wa la nasbin wa la kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bihayatil ulama wa amisna bimautis syuhada wa ahsyurna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina ma'na syaqiyya wa la mahruma wa la matruda. Allahumma akhtim lana bil iman واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد.